Bocahmu sekali masuk toh. Jebul mung semono toh. Tak prawirane Prabendawa. Kakang Prabu. Aku Kang Sofa, Kakang Prabu. Ayo Mustaka Weni. Thank you.
Triasmoro marang risang kadirate ayo morenggal ulungno jamus kalimu soto mustoko ini tenan ya ora tenan ora ya wis lho poset apa to kepiye meneh mustoko ini iya jamus kalimu soto bakal tak ulungake marang sira morenggal ulungno mustoko ini ayo gegandengan kunco marang pun kakang marat cahayu sang priam boto rinangkul kinempet kempet sinasawas gandeng konco sing jenenge Duratmaka ya tetep Duratmaka ya ora iso no maling maling ya maling ya maling ngeten to Nur Ayu iya oi kita Duratmaka nih ayu-ayu kanti karti sampai ko Raden Gatotkaca nyubriani oleh kedaton kabeh podo membo-membo jebul mung artu minta culik ko oh sakmin ko weh weh Barba Barbangan apa kowe? Si. Sang Prabu. Dadi dutane ingsun malah kepleten ning kanca. Sabar. Adikku, adikku. Barbangan apa kowe? Si perkara ini wae kok. Piye piye? Kawus kemput uleking pedut jebul iki rayimu kuwi dadi Duratmaka dadi maling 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 ayu-ayu kok maling wah ya ayu sumeh kok ayu-ayu kuwi maling lho engko gak sing dimaling ora mung jimat pusaka Kalimasada ayu perkara adikku dadi Duratmaka adikku dadi maling aku ora ndombani jane lho yen mung arep ngersake jamus Kalimasada mung arep dadi panguwasa. Panguwasa kuwi kudu nganggo kaweruh, ora mung kuwasa. Dadi yen kuwasa ora ngerti kaweruhe ya mung kotong mlompok. Lamun sira duwe pangajab. Duratmaka, ayo sapa? Mustaka weni. Wah, mustaka. Ayo bali, ngimu mantap. Engko se. Sabar. Sabar. Ngene lho. Ampun. Iki kudu diperkara nang Amarta. Yen kudune diperkara ning gandeng kabeh kuwi wis samubarange kelakon kanthi titik. Kudu lakon dilakoni. Iki kanggo pepeling. Yo. Aja mung selak muluk pengen ngemplok panguwasa gedhong pusaka nganti kuncatan ya gara-gara rayimu
si Mustaka Weni kang mimbo-mimbo karti sampeko Gatut Kaca. Sang Prabu ning kabeh mau wis mlaku gandeng adimu kuwi wis dawah tresno. Dawah tresno. Yo. Ceblok demen dawah tresno. Ya to, Le. Ukarane apik dawah tresno. Aku yo ora iso kuwo. Ceblok demen. Iya, ceblok demen. Ceblok demen. Siji pesti loro jodoh rejeki kuwi kang karya loka. Kang bisa kabeh gandeng wis ceblok demen. Ceblok demen maneh, Ndara Putri. Menika kados ngaten panjenengan menawi sarujuk menika inggih ingkang putra. Pakenipun Jamus Kalimasada sampun wangsul wonten ing gedhong pusaka. Mbok bilih pusaka-pusaka liyan lak ora tok colong to ya. Ora tok dol. Pak. Bapak, bapak, kok bapak? Pak. Kyai Semar. Iya. Yen tok kaya mangkono dikapakno wae kuwi adikku. Aku bakal rumojong daupe adikku karo sapa iki? Ya Prabu. Ya aku nglenggono kabeh kaluputanku. Marang Kyai Semar. Ah ya. Sing wis ya wis. Bumi loka, Sang Prabu Bumi loka. Sing wis lakon kuwi kaliso kabeh. Saiki tumuju marang kahanan kang anyar. Yo. Yo, yo Kyai. Aku mau rentuk ndungluk kok ya. Ya. Jadi aku dadi ora entuk ndungkluk, ndangku kaya manuk engko. Ya to, Le. Leres, Rama. Kabeh tak baleni. Wis kemput uluking pedhot. Pusaka Jamus Kalimasada wis bali ning gedhong pusaka. Hamanggiyo hayu, rahayu, winanto ing Sukarna, tumetes ras padhang. Bagya mula kabeh darandaraku ning ngawarta.